atos dadi watu. Payudara. Kang pindhane cengkir gading. Ketambahan tutup ketel. Bros. Dong bros ora. Lho. Kabeh mburi wis atos dadi watu, bathuk mudhun teko gulu kok atos dadi watu. Geneo kok payudara sempuk. Apa cor-coran iki urung pati garing? Jonggrang. Ora patut mapan mono taman kaputen, mapan tengah ngalon-alon Jonggrang. Kaya sing ninggir dalan kae. Jonggrang, kowe wani karo pun kakak. Dara Putri Rara Jonggrang. Aduh, togo nyandi Dara Putriku. Pun monggo penonton sami dipun rombong sareng-sareng. Pun kersa nyawiji nunggil kalian warga Ansor Laras nglipur masyarakat. Gak anu moreng. Napa? Prahmene anu moreng. Apa? Sumintenet. Ning nek sumintenetan ki angsare mboten sae. Kok ndak edan ya? Heeh. Dadi diganti anu Jonggrang ae. Oh iya. Lah Ora apa-apa. Jonggrange sinten? Ya sesuai permintaan tadi. Oh. Ya manut sing endi? Terus Ya. bandunge? Bandunge. Ayo bandunge jeneng para. Maksudnya Jenengan ngono, jeneng para. Bandung Bondowoso ki gedhe dhuwur gagah pideksa. Iki ora Bandung Bondowoso, Bandung Delondong Woso nek ngene. Iki mung cilik kok. Ora apa-apa. Ah. Mbak Niken ayo sapa? Supreh. Ah. Iya. Sing di manut. Mbak. Ayo nyat. Mbak Niken. Ayo gek horok gage. Heeh. Milih sik, milih wae dhe. Do kowe do ngeyel kok senengane. Yes. Heeh. Ya kuwi niken gelem kaya gelem apa loro. Wis, ora iso loro, engko siji Rara Jonggrang siji lara jiwa. Ya siji mban. Ya. Nuwun para tamu. Sugeng dalu sugeng pepanggihan. Kalian seni ketoprak. Nah, Nyangga dosa. Dalu punika seni ketoprak nyangga dosa bareng badhe ngaturaken lampahan Rara Jonggrang. Wondene Rara Jonggrang pareng katindakaken dening Nyi Mas Niken Bandung Bondowoso Gus Winarno. Emban Tia Kara Benguk. Tia Kara Benguk. Sugeng dalu, sugeng mriksani ketoprak nyangga dosa. ki dawuhe karo tembange Caping Gunung. Dadi gandrungane Caping Gunung. Nyun pangapunten ketoprak bubar. Lah ngopo? Tokohipun bisu kabeh. Lah wong wis ngene kan kudune nang Taman Kaputren njut Ngudarasa. Mbak Emban. Piye lakon donya kok kaya mangkene. Lah ngono ta? Aku apik kowe, jali kono. Iki ki ya Ngudarasa, nek jenenge rasan-rasan ki ya alon-alon semakin pelan itu semakin akurat. Lah iki meneng masa ketoprak kok kebatinan.
Iya. Kayak omongan. Ayo. Lagi Wah, iki aktore. Iki Bantung-Bondowoso. Nggih. Iya. Kayak ayo omong-omongan. Iki omong-omongan ket mau mangsamu ngopo? Bapak Roro Jonggrang karo mbane. Mulai aku doprake elek mulai. Sabar to. Ban dalam Dara Putri. Atiku kok rasane susah ya, Mbak. Lah pripun to, Dara? Kesuwen gak teko. Wah, Roro Jonggrang ra sabaran kok ora. Jonggrang aja kaget aku sing teko, Jonggrang. Bocah ayu kang ndak tresnani ing jagat iki ora ana wanodya kang sresting warna kejaba mung sliramu Cahayu. Jebul ana mbanaran kene papan dunungmu Jonggrang. Jonggrang? Piye, Ban? Ban iki Bandung. urung karuan bandoso ya enek kok. Mbok ya sing cetha, ketoprak merek apa ngene iki. Bandeng Bondowoso. Banget tresnaku marang sliramu nganti tumeka mbanaran kene nggonku ngupadi. Sawiji mung kepengin aku nggarwa sliramu. Piye iki, Ban? Iki sapa? Emban lho, ngurung kenalan. Emban? Emban. Oh, wis suwe nderekke Jonggrang. Nggih. Pun nggih gangsal tahun lah. Rene. Ya. Jonggrang Emban. Emban. Bandung Bondowoso. Lanange jagat, sektine jagat. Kudune nek ketemu aku ki sungkem. Ayo sungkem. Sungkem. Ya. Oke, lanjut. Terus pripun? Sungkem sing becik piye? Lho, anu kemudune. Ban, Mbok Mban, kowe iki kok ya malah kaya ngono ayo rene. Lah pripun to? Ora kena. Lah jare lanange jagat. Jonggrang waspadana kabeh sedulurmu wong tuamu kabeh wis ndak perjaya kabeh kawulamu wis tumpes tanpa sisa. Saiki manuta ya Cahayu. Cahayu manuta bakal ndak boyong tak dadekke permaisuriku. Jonggrang Piye, Bandung? ngomong terus terang yen Kowe pancen bosan. bosan. Karepmu piye, Bandung? Karepmu piye? Mengku. Leladi marang pun kakang ya Cahayu, njaluk bebana apa bakal tak wujudke kanggo sliramu. Aku ra sudi, Bandung. Aku ra sudi ngladeni kowe, Oh Bandung. alah, mban bayaran 50 kok wira-wiri ae. Yo yo Baik. gawe kopi apa piye ngono. Aku wae piye? Heh? Aku Moh mainmu kasar kok. Gelem ya Jonggrang? Ora sudi, Yen Bandung. kowe gelem njaluk bebana apa? Matura tak wujudke apa? Sik, dasare dhek ora gelem ki apa? Apa? Lah ya takonono, ngopo kok ora gelem? Aku ra sudi dadi bojomu, Bandung. Apa aku kurang bagus? Kurang. Apa aku kurang sekti? Kurang ajar. Apa aku kurang sugih? Meden. Kurang gede, Bandung. Kowe kurang gede, Bandung. Nek mong kurang gede gampang. Katutke sak kemul-kemule. Ndah le pedes. Apa-apa rapen. Pengalaman. Golek tokoh liya kono. Gelem ya Jonggrang? Aku ra sudi, Bandung. Ceritane Jonggrang ora gelem ki mergo Yo, Kang Masmu Prabu yo, ngerti. Prabu Gub sapa? Aku ra sudi dadi bojomu mergo kowe wis merjaya Kang Masku. Pancen kuwi sing dadi pepalangku Jonggrang. Wis tenanan urung aku ngene iki. Wis. Sesuk rambut sak titen ana. Iya. Tak gawake rokok neh. Heeh, iya. nek Jonggrang ora gelem aku wae. Madhep rene. Ora dadi boyo bang apa? Nadyan tomban kena kanggo kletik-kletik. Mestine ya ora mergo atiku nyawijine karo Jonggrang. Selawe. Hah? Selawe wis. Murah men. Murah men kok kayak bosok cah iki. Murah banget iki Mas. Maksudnya Biasane selawe pedotan ya. Lo biasane malah
kowe sing bayar kok kowe njaluk selawe piye? Wis kesel bayar aku wis entek-entekan e. Gelem ya Jonggrang? Ora sudi Bandung. Apa kelakon dak prakoso? Kuwi luwih lara. Aku tetep ora sudi tadi. Piye? Piye? Jo bungok-bungok to. Ngerti ora nek pakmu golek duit ngene iki? Karaoke ra mulih-mulih. Gelem ya Jonggrang? Mah, pokoknya aku ora Timbang dak sudi percaya Bandung. bakal rekoso uripmu. Ning yen kowe gelem lelati marang pon Kakang bakal ndak mulyake uripmu ana ing dukuh banaran kene. Ndak junjung derajatmu, ndak angkat derajatmu. Dudu kowe sing tak karepke Bandung. Piye? Gelem Jonggrang? Gelem apa ora? Ora usah kaya ngono kok. Lah kok kowe tawa-tawa? Ngomong ngono gelem kok tak sere selawe, tak kei selawe. Ngomong. Mau ra gelem. Wis tik ngono tok ae selawe. Jo gelem. Gelem apa ora? Ora usah. Masa ya? Nganu wae. Gelem to. Terus anu njaluk apa ngono? Etok-etok wae. Enek tomban kok ora basa karo aku. Lah wis besti. Kok njaluk apa ngono? Saking akrabe. Oh alah. Kaya ngene kaya nek sing nanggap ketoprak iki gelem. Engko nek arisan gen nganggo gelang gedhe. Gelem. Piye Jonggrang? Wis mbok pikir Jonggrang, wis mbok penggalih Jonggrang. Bandung, Piye? aku gelem dadi bojomu. Bandung. Abahmu Bandung, abahmu Bandung. Ah, nek garing 80.000 sekilo. Gelem? Aku gelem dadi bojomu nanging aku Nanging? duwe bebono Bandung. Apa kang dadi bebanane Jonggrang? Apa mbane iki tak pateni saiki? Ora Apa basa. dudu kuwi Bandung, dudu Bandung. Apa kang dadi bebanane? Aku gelem dadi bojomu. Iso? Nanging kowe kudu iso gaweke aku candi cacahe 1000. Cacahe 1000. Ilatmu apa kesampluk nyantol kawat untu? Jaluk bebono apa? Cacah candi 1000? Anak cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Anak cacah 1000 sewengi. Kuwi dudu jabang bayi. Lah apa? Plentung prucut kuwi anak antikus. Lah kowe iso apa ora Bandung? Aku wong. Aku njaluk candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Ora mengko ora sesuk saiki tak wujudke Jonggrang. Mula nek latihan teko. Ngono langsung delang ngono lho. Baleni. Endi mau? Apa? Lho, oh iki. Piye Bandung? Apa kang dadi bebanane? Candi 1000 sewengi kudu dadi. Ora sesuk ora mengko saiki dadi Jonggrang. Sepasang remaja jatuh cinta Di bawah asuhan Dewi Asmara Disinari cahaya purnama Disaksikan bintang-bintang Apalmu nggon iki tok to. Cacah candi 1000 wis tak wujudke pinangka tresnaku marang sliramu gage witungan gunggung wilangane Jonggrang. Tak hitunge ya Bandung. Diitung Mbak Ban. Aku. Aku jadi duta sampo lain. Arep iklan sampo kowe. Piye iki, Yes? Lah dek zaman aku mbiyen ki aku ngitung dhewe lho.
Aku. Candi sing ana kene 1 2 3 300 Bandung. 300. 300. Kowe aja melu ngitung. Aku Ki candi. mergo ula-ulamu mula pegatan. 300. Ki candi sing ana ki kok ana candi kok kan semen ke Bandung. Iki arane candi ana ing mapan ana ing bangsal pengrawit. Candi Pengrawit. 1 2 400 700. Piro 400 sik 700 iki. 300 karo 400 700. Masa penontonnya ora yogane akeh yogane piro? Ayo rek kae. Lah iki kan 1 diitung kae 3 kae 4 kuwi 5, gede-gede. Oh, tanggungane luwih akeh ngono to. Ya. 700. 700. Menang karo kamu nek. Sing kono 1 2 3 4 5. 299. Kurang 1 Bandung. 999. Jonggrang. Cacah candi 1000 wis mbok itung kanthi permati kurang 1. Kurang 1 Bandung. Sliramu orang rumangsani. Jagorong wayahe kluruk kowe ngajak para kadang masyarakat. Mboten, Masyarakat Banaran. mboten, Mbok kon nutuki alu jagone nganti kluruk. mboten lho Ndara. Kaya mangkono, mung betek-beteke kowe arep nampik katresnanku, Jonggrang. Iya. Candine kurang 1000 Bandung mula aku rasut. Kebakaran. Golek-golek gawean. Kurang 1 kene megah-megah kurang 1000. Kurang 1 Bandung, candine kurang 1. Aku ngerti apa sing ana njero atimu. Tumindakmu. Yo, ora dadi boyo pangopo. Ning mangerti Jonggrang, gedene tresnaku cacah candi 1000 kurang 1 kowe tega nampik katresnanipun Kakang Bandung Bandawasa. 1 patung 1 reca kowe sing jangkepi Jonggrang. Jaluk tak sedake kowe dadi reca. Jaluk kaku kabeh kowe. Sing kaku aku apa kowe? Anu. Tok kapake Ndara. Ora nek reca kok piknik iki. Koclo. Enak to Mas. Reca kok iki. Mas reca pasangi mesin Mio. Reca arep lesir ya Dek. Ono lagi ditangisi, Jek. Sambato sapa bapa lan biyungmu, sambato sapa pangeranmu. Yen saiki kowe wis kabeh atos ngececeng dadi watu. Ora tak nggo ngekrek kowe ngerti yang nggonamu sombo. Gelunganmu atos dadi watu, pundakmu atos dadi watu, gegermu atos kabeh dadi watu, bokongmu. Bokong tek cah. Masa klotak-klotak apa bokonge iki nek dingklike apa piye? Katut. Bokongmu. Allahu Akbar. Ayo kayak buka. Buri gelungan kabeh atos dadi watu, saka ngarep genti. Bathukmu sing klimis. Atos dadi watu, mripatmu sing mblalak-mblalak. Atos dadi watu, irungmu sing mancung bangir nganti kaya plorotan TK. Atos dadi watu, lambemu sing tipis nek ngunek-unekke wong lanang nganti minggat mancing ramule. Atos dadi watu, janggutmu sing nyatis nganti kaya cantolan anduk. Atos dadi watu, gulumu sing olan-olan nganggo sandangan apa wae sarwa patut, apa maneh yen ora nganggo sandang. Hei. Maksudnya iki ora nganggo kebaya ning nganggo daster ngono lho. Tuh. Atos dadi watu. Bathuk mudhun teko gulu atos. Diteruske ora Mas? Teruske. Nyuwun donga pangestu ya Mas. Nggih. Rezekiku silahkan menghadap debok. Ora. Arep ndelok pisan-pisan. Bathuk, mripat, irung, lambe, janggut, gulu atos dadi watu. Payudara. Wah. Kang pindhane cengkir gading. Ketambahan tutup ketel. Bros. Dom bros ora. Lho.
kabeh mburi wis atos dadi watu, bathuk mudhun teka gulu kok atos dadi watu. Geneo kok payudara sempuk. Apa cor-coran iki urung pati garing? Jonggrang. Ora patut mapan mono taman kaputren, mapan mono tengahing alun-alun, Jonggrang. Kowe iki ora patut nang kene, terus tak junjung tak pindah tengah alun-alun ngesor wit ringin. Alun-alun lor kono. Pardianu kok malah kaya ngene-ngene. Aku mbok kapane? Tak junjung ngono. Jonggrang. Meneng reca kok omongan iki. Ora itu. Mapan mono tengah alun-alun. Kaya sing ning nggir dalan kae. Ra ketoprak ra paten. Gareng elek, gareng elek, gareng elek, gareng elek. Hahaha. Waduh, tolong Mas nggon iki aja direkam Mas. Jatuh harga diri saya ngene iki. Wis ben. Deh. Kayak rupaku kaya ngopo. Apa? Wah, titen ana Jonggrang. Kowe wani karo pun kakak. Dok. Dara Putri Rara Jonggrang. Aduh, togo nyandi Dara Putriku. Pun monggo penonton sami dipun rombong sareng-sareng. Wah. Golek pangan. Pak. Kaya ngene. Gendong, Pak. Apa iki? Oh nggih. Aduh. Mas, Aja bali yen rong meteng kowe. Weh. Tanggung jawab ora iso. Digendong digawa bali aku ora kuat. Walah kae iki piye to bandunge iki? Penak nonton iki. Saben bengi ya. Mas, Sampai gunung. Lah Mas Jonggrang. Gareng. Lah wis penak nang kono sak karepe. Oh lagune saben. Kowe nang kono wae. Ya. Kula enten mriki napa mrika, Pak, Bu? Oh, enten mriki mawon kok. Wais. Ya bawa nang kono. Saben bengi krungu ora? Tak pecat kok anggota toprak kowe. Saben bengi Nembang. nyawang. Gareng. Mas Gareng sae napa sae, Pak, Bu? Sae. Alhamdulillah. Amin. Sae rezekine. Ko. Aku telat kok dadine. Maumu ya ngopo? Balane Ono ndi mau? ning kono. Aku lek betul lawang Lha ora jeluk-jeluk kok mergane kok. Bojomu metlilik ayo. Yen. Sewu nggih, Pak. Yen liwat aku Yen memajang. Yen memajang. Yen memajang.
yen aku ngene rancakane sing dituthuk. Oh iya. Apa kompak? Urung. Kowe kaya malah benake galar ngono. Yen memajang. Oke. Yen memajang Rada nek kebun seratan. yen memajang memajang yen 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 memajang mong karo janur kuning. Kowe yen memajang aku lho ngene iki rekoso. lah ngopo rekoso Lu selamat natap-natap. alah wong ya gur kelet kowe teh Ya ora awurmu. Kelet yo nggonamu kuwi. Angger ku ngene malah mencep. mong karo ngece Mong karo Bangkara janur jenglengan dia. Sing dijengleng iki. kowe iki siap dijembeng apa ora Jenggleng. jenggleng oh wah Nah, ngono. coba kono Iki. heeh Assalamualaikum. salam Ngapunten badhe ngersake. monggo Oke. Ya bawa kene. Kembang api. Bae. Dik, Pak Gareng. Turun. Marep orene tak foto. Ya. Matur nuwun tak nggo meden-meden tikus. Kembang. wai wetan guna serem Serem ngapa? lho nganggo ngene bareng Lha iki mung gua regetan kok. lah kok aku bagian regetan ki piye Jare mban. malah isih dikuwi wae Kecitan pacitan. Oke. Ada berapa? Ngono. orang anu Dik, rampungke, Dik. Aku Apa? jadi duta sambo lain. Kae mau kok. aku Panas. Urung. Lah iya. Ayo. panas hutan matur suwun ibu Matur sembah nuwun Ibu. matur suwun bu Sing perantauan. jenengan darani pengemis po ya dikai terus dikasihani Mau ki ibu iki ning kene iki aku pilih sing cantik ngono kuwi. Lah berarti iki mau ki durah. Iya, aku kowe lak ra cantik to. Lah iya. Lanang kok ya. Iya, aku lanang. Lanang Yes kok ngono wi ra apa-apa lah, lanang wae. Modelmu kaya lanang. Kayak kene.
Bawa, yo, Nadian. Panasudan, Iya, panasudan sik. Iya, iya, iya. Mantil san. Bapak beneran. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping Nadian wadon sarato Sarasul Sik, Mas Yusuf nggih. dari Ibu Ika Cirebon Ya, ngersak Pos Pitonolo. Oh iya, iki wis transfer. sudah. Orono to transfere? I Pak Karyanto ki lho. Oh, alah iya. Aku kira ndek rekening nduku mung rekening listrik. Roh apa ora to le Dari Ibu Ika Cirebon. Ya. Ngono iki wis Ya. transfer 1 juta. 100. Ping 10. Nggih. Makasih, makasih. Ya. Iki di medley. Dadi iki caping gunung tembangnya langsung jaipongan, di medley nyang podang kuning, nyang lali janjine. Oke. Ya. Saka panjenengane Pak Saiman nyawer lali janjine karo podang kuning. Oh, alah. Nggih. Sehat selalu ya, Pak ya. Nggih. Sapa Mas Gareng? Mas Ganjar. Iya, iya. Mas Ganjar tenan apa ora? Kok Mas Ganjar? Ya supaya Ginanjar Rahayu Wilujeng selamat. Amin. Ya. Baca. Ngersake gala-gala. Woi. Gala ulat ngono kae. Kayak keloloran. Ika Ragil, Ikatan Anak Rantau Gunung Kidul. Korwil Cikarang. Terima Ya, kasih. Mana Korwil Cikarang? Tepuk tangannya. Tepuk Oke, tangan. masuk. Oh. Ya. Disusul Mbak Intan, Mbak Intan. Intan, Sing nyaron ben semangat. Ya. Ya dong. Dek zaman berjuang ya teman ya. Heeh, nggih. Dangdut. Ya. Oke. Yos. Ya. Ayaya.
Animba sumur diteruske. Iya. Janjane kowe ning endi? Mbak Pia trio wek-wek trio wek-wek wis dilegani kabeh sing Matur. durung sing sangka paguyuban wau sing saking Cikarang Cirebon lali janjine podang kuning wis tak suweke lunas tembang kangen wis ya Mas sesuk wong sawerane ya sesuk kok engko ya terus iki salam sehat kagem pengrawit Ansor Laras uga pamirsa ingkang lewat YouTube. Nyuwun lagu Mister Mendem Mbak Yanti utawi Mbak Niken saking Mas Sutik. Wah iki kanca dhewe. Oh iya. Kok nek gara-gara ora apa-apa. Oke. Puspitanala iki kudu diaturke mergo iki saka ing Ika Cirebon. Ya. Terus saka perantauan. Saka Cikarang apa mau galak-galak kan? Galak-galak. Iya. Sapa sing minangkani anu Puspitanala? Mbak Bella. Oh iya. Mana Mbak Bella? Halo, ini, oh iki. Ya, yo kene. Talingane terus disumpel gotri. Nih, ngadeg Mbak Bella. Tembangipun Puspitanala ya, Mas. Lagu anyar di. Oke, ya Dik, ini Dik. Garap Ansor Laras. Garap Ansor Laras. Rada rono syutinge kenatap cagak. Kok ndak iso bedake ndi sindene ndi cagake. Sudah siap? Sudah. Matur kanca-kanca. Ayo kanca-kanca. Asik. Goyang deh. Ansor Laras. Sor. Asik.
sedulur keng Cirebon. Nggih. Bunda Ika. Bunda Hah? Ika sehat-sehat selalu. Ngripik gedang ngripik telo Mas Pak Mas. Digareng. Lakone ya lakon Lakon dawa. bangun. Lakon pakem iki lakone. iya, iya. Lakon wingit. Iya. Sekono di sketsake Nggih. Mas Yusuf. Matur nuwun. Sehat-sehat selalu. Jenengan lancar, ya sehat-sehat lancar muga ndang sehat niku le pegel-pegel. terus. Masih. Nggih. Sehat-sehat sedaya. Matur Matur sembah nuwun. Ya. Sedaya lepat nyuwun mapunten Pak Digareng. Ya. Kowe kok ganti limbuk cilik ngapa nok? Kegeden kabutan aku. Jane wong biyen kae iki ya witekno ya wayangku nama. Ya ora apa-apa. Ya. Ya tak dherekake mak. Kae Mas Bagong ngatur taktik strategi. Kirim pate kasih. Ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pundhen dalang saknuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana